catinem anggone kagon ajat yaiku sewon-sewon terus nimbali awake dhewe kanthi kahanan sing kaya ngene ya Nduk. Iya, Mak. Alhamdulillah ora udan. Iya. Wah, dukune mandi ya, Mak. Dukune mandi tenan. Lor udan deres, gremis, ini terang benderang. Nah iya, tanah ya aku percaya karo Pak Demedi ya, Nduk. Pak Demedi nek ndonga karo Gusti Allah, coba japune piye ra ngerti jujuk alhamdulillah terang. Iya iya. Ajate apa? Iki meringati yaiku sewon-sewon panjenenganipun swargi panjenenganipun Bapak Atmo Gimin. Leres nggih, Pak? Atmo Gimin nggih. Ana ing lanadan Desa Silarejo Dusun Dayah. Yaiku Kecamatan Kawedanan Kabupaten Magetan. Dene Songsong Agunge ana ing lanadan Silarejo iki panjenenganipun Bapak Jumadi nggih. Bapak Sumadi kuwi lurah kene. Wis rong periode lho, Nduk. Iya. Masa aku kena caket karo Pak Lurah ki jan piantuni semrambah. Semana ya apik tenan. Mula sampe rong periode ya, Mak. Ya muga-muga panjenengane didongakne nganti purnane tugas pinaringan sehat. Panjang umur bisa menikmati hidup dengan tenang ya aku gondok muga-muga didongakne sehat walafiat muga-muga besok nek sing nanggap iya iki malah nek ranca-ranca ya muga-muga nimbadi iki mula mikir digawa siji-siji diperkenalkan dhisik nggih Pak sindian-sindiane ayu-ayu nggih Pak marem nggih Pak. Alhamdulillah. Ya muga-muga besok balik desa ana ing Silarejo nimbali awake dhewe. Wis 75 ae ra apa-apa. Iya. Sing sisih kene dhewe iki ndi kene? Kene iki ndi iki, Pak? Sing sisih kidil. Sing sisih kidil paring asma sinten? Daleme pundi? Status napa? Mangga. Sugeng dalu. Ya. Nggih, tepangaken nami kula Andin saking Wonasri Caruban. Andin Wonasri Caruban, Kadipaten Madiun. Ya. Status napa nggih? Loh, Ronda sapa sing ngomong dewa? Tasik sekolah kelas 3 SMK kula. 3 SMK. Ya. Genten sijine nglerek nek kono ngidil berarti idul lor. Ler. Luwer. Nggih, assalamualaikum Bapak Ibu. Derek tetepangan nami kula Jessica, Pak, Bu. Di dalem saking Gemarang Tawangrejo, Pak. Tawangrejo. Nggih, Gemarang. SMP pundi? Napa? SMP. Kula SMK. SMP-ne. SMP Gemarang. Berarti anak buah Pak Bambang. Pak Bambang sinten? Tioni Pur. Nggih. Oh, kenal. Jenengan tuh, Bang? Piye to ki? Langganan apa niku? Ya kenal to, Nduk. Ya. Terus status. Kula tasih sekolah, Pak. Kelas pira? Kelas kali. SMK ya? Nggih. SMK Sebayi. Nggih, leres. Berarti akak kelasnya Zain. Zain sinten? Kelas 1. Dereng tepang. Entah bocah Winong, entah Padas Malang. Wah, nggih. Nglerek sing bathuke sak lapangan. Iki ana sing rasane, Nduk. Bayu masuk ki.
paling ngawas sinten dalam pundi statusipun menapa mangga. Nggih, nderek pitepangan nggih.